hasbunallah wa ni'mal wakil. sowan meneh ana ing kutha Reyok utawa kutha 1000 pondok pesantren Ponorogo. Kaya mengkono mula sadurunge matur sing akeh awake dhewe ngaturake hormat bekti salam takdim marang para kiai alim ulama lan ugi ibu nyai pengasuh pondok pesantren ing pundi kemawon. Ya.
wabil khusus dumateng Bapak Kyai Pondok Pesantren Ngabar Wali Songo Mbah Kyai Ihsan lan ingkang rina wengi glonthah karo anakmu si Brahma Kesawal ning Ngabar ya kuwi Mbah Wahid ya boten patalumpen dumateng Pak Jainul uga ana gurune Brahma sing asline Kyai mriki nenggih Pak Nasrul ngono lewan Sanggih Ponorogo iki awake dhewe rambah ping pira sowan ning lewan mah yen eling kuwi lagi pindho ning gawe panitia jebul kok wis ping 3 ya no iya ngendikane mau nalika ana kantor desa kuwi rambah kaping pindho ping 3ne makan ana lapangan iki matur nuwun marang sagung para panitia wabil khusus dumateng Bapak Kepala Desa Bapak Suwandi ing tasih tresnani dumateng sange limbur sakanca Madangkara tasih kemutan kaliyan kula sakanca awit dalu menika piniji mula dalam rangka tasakuran ya kuwi adat utawa tradisine wong Jawa sing kaprahe tasakuran bersih desa ingkang dibarengake ya kuwi karo menyongsong HUT RI yang ke-80 ngono kuwi sing ditindakake dening kabeh para panitia lan warga masyarakat ing Klewan Sanggih Ponorogo dipandhigani karo Pak Lurah Mbah Lurah Pak Wandi kabare nganti rambah 3 periode ngene ngasta dadi kepala desa insyaallah engko berakhir 2 tahun lagi utawa 2017 didongakake muga-muga Pak Lurah Pak Wandi tansah pinaringan seger kewarasan uga tansah pinaringan amanah ambabar barokah ing warga masyarakat ing Klewan tansah dipun paringi kawicaksanan santosa lair batin Pak Lurah lan ugi-ugi tansah pinaringan bergas sehat tetep bagus ora suwe maneh enggal pinaringan nugroho saka Hyang Agung wujude garwa ya kuwi bulurang meneh biyen panjenengane kersa menawa arepe mendika kaya Resi Abiyasa awake dhewe ra ngerti intine doa yang terbaik kagem Mbah Lurah sumrambahipun dipun sengkuyung dening para panitia ingkang dipun pandhegani dening Ketua BPD nggih Pak Anwar Wasito sinengkuyung dening Pak Cari utawa Pak Sekdes Pak Panti Siswanto Pak Kasun Pak Imam Surito Pak Deni Setiawan karo Pak Yunarno ngono kuwi lan sedaya para panitia sumrambahipun para ibu-ibu Dharma wanita ing wewengkon Klewan ingkang banget anggene tresna karo awake dhewe ora kena dipenggak ora kena dipenging ora kena dialang-alangi tetep nadyan kaya napa lan kepiye sadurunge dalange munggah panggung kudu foto bareng karo dalange ibu-ibu nang isor mau lakon foto piyayine akeh monggo nggone rupek nggone ciut akhire suk-sukan lho ayo ngono kuwi nanti nang apa sikut cuma jendal-jendil apa to buru-buru masak ayo wis tresnane karo awake dhewe sumrambahe warga masyarakat sedaya kemawon ingkang kepareng berpartisipasi ingkang iuran ingkang swadaya mbuh kuwi 30.000 mbuh kuwi 50.000 ana sing 100.000 lan ugi wonten donaturipun mugi-mugi anggen paduka sedekah wonten ing bersih Desa Klewan pikantuk leliru saking Gusti Allah ingkang arupi rejeki ingkang melimpah ruah kathah lan tebak barokah amin ya rabbal alamin kaya ngono kuwi mergo nadyan kaya ngapa lan kepiye sakwise para warga masyarakat Klewan iki kempal manunggal wonten ing lapangan mriki wayang minangka daya tarik sing intisarine ayo tirakatan bebarengan ayo ngresiki batine ngresiki pikirane ngresiki atine lan uga nyambung raos kelawan Gusti ingkang Maha Kuwaos muga-muga warga masyarakat Klewan wiwit ing ratri iki nganti pungkasane jaman tansah pinayungan ing kabagyan pinayungan ing kamulyan sedaya nganggiyo hayu rahayu ning sambikala tentrem lair batine slamet donya tekan akhire Allahumma amin ya rabbal alamin
Bangun ya Mak. Nah, iki gandeng ana bintang tamune ngaturake lagon salah siji dhisik. Ana sing ngersake apa? Ana sing ngersake ya kuwi mau mawar kuning. Nyuwun pangapunten menika request spesial saking Mbak Rista Caksi Lover Malang yang hari ini ulang tahun. Oh iya, pengen ditembangake ya kuwi mawar kuning. Ya sing nembang ya mesti mboke Caksi Lover no ya kuwi Bu Sukesi Rahayu. Ah iya. Coba kaya apa? Suwe ora mangkur Semarang ning Lawadan Ponorogo mergo ya Bu Kesi iki klanane Kiai Ponorogo. Biyen yen Ponorogo iki wayangan Pak Anom Surata Bu Kesi ora nate keri. Coba kaya apa? Raketan sekedap lebih Bu Kesi mang jumeneng Bu. Ayo. Ora apa-apa, ben otot-otot iki rada kendul nggih nekuk terus ngono lak terus keramdaan. Ayo. Dijujoke, terus ya panitiane kaya ngono lho Bu, kudu kok ijoli karo kembang mergo panitiane wah tanggung jawab. Iya kelok tenan. Kula sak kanca sowan wonten ing dalem pondokan kala wau langsung panitian sigap siaga monggo-monggo Bu Sidet, monggo-monggo Pak Dalang, monggo-monggo Mas Ndoko, wah Pak Dalang monggo pinarak mriki kaliyan nun sewu dipun sambi sawontenipun. Aku yo tolak-tolak mergo ning meja iki blas rene apa-apa. Nek bar kuwi sing omane catur berkut wae apa-apa metu matur nuwun. Ya. Ya Bu Kesi cublak suwung men jumeneng. Ya, yuk dados mandang kalah. Oke. Dengan kepareng mangestoni. Ya. Ayo matur apa sih Bu Kesi? Ya, kan. Nggih. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Lah ngono iki jan kaya Ustadzah Wali Songo. Ayo tenan. Nggih, ya tadi kan kula mirip kali Ustadzah Madiun sing cuantik nika lho Pak Dalang. Naminipun Ustadzah Karisma ngoten niku. Oh iya. Sampeyan ndak kepengin aku yo bisa dadi Ustadzah. Sampeyan? Heeh. Enggak aku waliman Bu sampeyan. Sampeyan iki dadi sinden melantunkan tembang-tembang yang penuh dengan makna dan piwulang itu sama dengan Ustadzah. Oh ngaten. Nggih, mung bedane Ustadzah nika tenang, pembawane alus, lek sampeyan raketan sing ngangge golan. Mung kuwi bedane sampeyan. Ayo. Sana kersa mboten. Lek sampeyan niku mengke kula dadi Ustadzah. Kula niki iso nyamar-ramai panjenengan. Nek ramai panjenengan. Ben wong lanang ben madhet mantep karo bojo siji. Ora kaya tembunge ning sore mau debake kuwi jenenge tokoh wayang mau. Lek sampeyan karo aku iki ora nyramai iki ora. Pripun? Ngonek-ngonek ning. Itu ngonek-ngonek ning nyramai kuwi. Mboten. Nek upama aku dadi Ustadzah, paling ora kan sampeyan utawa dadi dalam kondang kan risen. Upama njarake cah wedok sing ayu, njarake sindan sing ayu kan sampeyan ora bakal wani mergo aku iso apa jenenge nyeramain jenengan nduduhke ning dalan sing bener. Ngene lho Pak, dadi wong lanang sing madhep mantep karo bojo wedok. Nek aku setia kaya ngene, sampeyan yo dono lan oleh kiwa temen ngono lho Pak. Oh kudune ngono kuwi ya. Setia. Iya, bener pancen kaya ngono kuwi. Nek ya sampean ki nuwun sewu percaya aku karo sampean. Pancen panjenengan iki luar biasa. Nak dene asline jenengan niku bukan muslim biyen kuwi ning bareng
merasuk agama Islam gue lah temenan kan saestu Bapak Ibu, Pak Wandi, Pak Lurah, Bu Kesini yang dalam itu lah hubungan. Ayo, ngerti Maulana ganteng ngerti astagfirullahaladzim, ngerti Kiai bagus ngerti subhanallah, jarak karo Maulana ngerti ya Allah, nek dikeloni menengae. Sing ngeloni mati apa-apa kangen. Enggak, sing ngeloni sampean. Malah dicetake. Iki lho, salah satu anggota caksi sing ulang tahun iki ngesake. Mawar kuning bawanono sak pengkur semarangane Bu Kesi. Nggih, saderengipun matur nuwun sanget dumateng Pak Kepala Desa Nirwan, Pak Wandi, lan ugi perangkat sedayanipun, para sesepuh pilih sepuh, lan sedaya mawon warga masyarakat Nirwan ingkang dalu niki tumplak blek mirsani wayang wonten mriki. Pun ping 3 niki Pak Cahyo Lutardi sak kanca dipun timbali mriki. Mugi-mugi anggenipun kula lan kanca-kanca dados paseduluran kali warga Nirwan niki mboten namung dinten iki. Dados paseduluran selawase. Sebab anak kula niku pun kula titipke wonten ing Ponorogo inggih menika ing Pondok Pesantren Nabar Wali Songo. Nggih, nyuwun pangestu ya Bu Kesi ya. Nggih. Monggo pangkur Semarangan. Konsentrasi penuh, tarik nafas, mergo ngambah nada tinggi, orang gersing jadi kuat. Ya lu. Luar biasa, para lenggah Bapak Ibu nyuwun tepuk tangan untuk kehebatan Sukesi Rahayu. Semangat.
nyelani sedilo sisan nggawe wara-wara mergo iki dawuh saka panitia bagi warga masyarakat Ponorogo dimanapun Anda berada dalam rangka penutupan hari jadi Kabupaten Ponorogo awake dhewe sakanca sesuk tanggal 9 Agustus malam Minggu sowan ning halaman DPRD ngarep alun-alun Ponorogo. Wah iya, monggo warga masyarakat melewan sambit berbondong-bondong nekseni lan ndongake mergo hari jadine Kabupaten Ponorogo. Monggo Bekasi mawar kuning diaturake. Ya, Cok? Terus.